yen sliramu teko kene tak kira sliramu wis ora gawe jebulane layangmu kok kateake aku seneng ketemu ning papan kene saiki piye kang dadi prasetyamu apa isih panggang tresno lan satuku yen aku isih tresno lan mituku aku seneng tansah sumanding sliramu yo yo diwale lo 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 bojo diwayuh asik asik ayo ya goyang sithik jos iya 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 op Joko brene odik bojoku sayang goyang titik jos kowe arep tak jaroni ngangan apa ora pengin duwe mongan tak rabi wayuh golek keturunan iya iya ae ae iya iya ae ae just iya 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 oh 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 yen atamu dadi bojo wayuhan rungokno Mas yarene sapa sing akeh bojone bakal akeh rezekine jarene siji wong iku jare siji sandang lan